Terlambat ku sadari. Sopo to sing ra ngerti penyanyi siji iki? Nah, iki Dion Mulya ngerilis single anyar sing judule Selalu Mengalah. Single sing bernuansa pop iki dadi bukti Dion yen dheweke serius ngembangke sayap ning dunia tarik suara. Ning jero lagu kuwi Dion nawarke persembahan emosional sing mendalam. Walah, lagu iki terinspirasi saka apa ya, Cah? Nah, lagu iki terinspirasi saka kisah hubungan asmarane ya iku salah siji pihak nempatke kepentingan pasangan ning dhuwur segalane. Tak mengerti